tambahi Tun. Tuku tempurae Tun. Tun. Lho aku iki tuku tempurane Tun. Kok mek hemai didol tak gak iki? Didol Bu Bos, milion. Tempuraku loro. Apa? Tenggorokanmu loro. Iya loro. Peri. Suarane. Wis milion dhewe. Sik ta Tun. Kok penyakit tok sih Tun? Kapanane iko loro ambeien? Saiki tenggorokan. Priksa Tun, cek nemu obat. Iya, kok ae priksa. Sampeyan kok tambah ayu sih Bu Bos. Tambah putih ngono wajahe. Lek wajahku putih yo kayak biyen. Iki aku njupuk dhewe yo. Iya, jupuk-jupuk Bu Bos. Kira capite. Loro-loro entuk ae rek. Endi wadahe? Sewengi gak iso turu aku Bu Bos. Watu ae dipino garing. Mangkane ojo kakean julit, tobato, cek aku alat. Ngerti ya? Ya ampun. Padahal aku ki api-api uang lho Bu Bos. Kapan sih aku julid? Wis aja ngomong kah. Timbangane suarane gembresek kaya radio rusak. Cukup piro sampean niku? Gak pengin bayar lebih ya? Gak saken adol aku loro. Wis gampang, tuku 20.000 aku. Lewat iku ditutup. Waduh, virusnya muncrat kabeh iki nang tempura. Sepurane Bu Bos kuatel soalnya. Ndi tak gorengi.